Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala lalu dikasupkan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fadlul alimin tawi utamane wong alim, keunggulane wong alim ila amin tegese wong kang lakoni diili lawan ilmu alim. La abdi ngatasi wong kang ahli ibadah kula fadlul qamari kaya utamane rembulan Lailatul Qadri dalam pemimpinan purnama ala sayyidil kawakib ngatasi di antarane kedua bintang. Al-muradu sing dengkara bagai berupa di lawan keunggulane iku lak kasratu sawab akeh ganjaran asyami kang mengku. Iman maring barang yang kang paring ing mas sapa Allah Gusti lil abdi maring Allah fil akhirati dalam suk ning akhirat ing derajat jannati nyatane sebuah tingkatane derajat swarga wala dadilan enak jannah wa ma kulo dalam piro panganane jannah wa masyarabiha lan umben-umbenane jannah wa manage lan piro nikah jannah wa malan penayuti kang paring ing masuk Allah Gusti Allah taala ing abdi maring Allah mimma qomatul qurbi sing derajate para waladatin nadrilan enake ningali ilahi maring Allah sima kalamilan rumoke ngendikane Allah wa jangan disoko Abu Nuaim anu bin Jabal wong ngalim sing nglakoni ilmune tidak dibanding wong ibadah sing ora ilmu baribasan kaya bulan atau atur banget bulan kita pergi semua kita mencuci. Wa fi riwayat Nil Haris ibni Abi Usama an Abi Sa'id Al-Khudri kedua Pak Haris bin Abi Usama Al-Khudri anhu saingkan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fadlul alimi utamane wong alim. Lal abid ngumpuli ngatasi wong kang ahli ibadah iku lak kafadli kaya utamane ingsun ala umat ngatasi umat ingsun. Meneh kanjeng Nabi dawuh walibasan wong alim karo wong ahli ibadah kaya aku umatku ya. Wa fi riwayat sing liya Tirmidzi bi Imam Tirmidzi an Abi Umamah fadlul alim ta'i utamane alim alal abid sing kang ibadah iku lak kafadli kaya utamane itu ana adnaku ngatasi luwih andhape sira kabeh. Nisbatu syarafil alimi utawi nisbate padane mulyane wong alim ila syarafil abid maring mulyane wong ibadah kula nisbati syarafin nabi kaya nisbate mulyane kanjeng Nabi ila adna syarafis sahabat maring andhape mulyane para sahabat. Pokoknya gak saya aduh. Orang sepal Ghazali Imam Ghazali fahdur mongkon nganu sira kaifat ja'ala. Ada yang kaya ing hale kepiye dadekake sapa Allah al-ilma ing ilmu. Ukaranan ing perkara kang barengan derajat nubuwah mari derajat kenabian. Wa kaifa kutolan hale kepiye ngrungsur ngasorke sapa Allah. Rutbatal amali ing derajat ing amal mujarradi kan dhewekake utawa murnekake ilmi andos kok ilmu ini Gusti Allah iki ngunggulke ilmu ngantek kaya-kaya di derajate dibanding karo wong. Sementara uga Gusti Allah iki ngesorke derajate wong sing ngamal tapi ora nganggo ilmu. Wa ingkana lamun ana sapa abid wa ingkana senajan wa ingkana lamun yang senajan ono senajan nggih wa ingkana senajan ana sapa abid wong kang ibadah iku layak ora sepi sapa wong abid an ilmin saing ilmu bil ibadati lan ilmu ibadah alati yo ilmu ibadah wajib kang langgengake utawa ngajekake sapa abid ala ngatasi ibadah walau lahu diberi lamun ora utawi
lamun ora ana utawi ilmu iku mau sedya lan takun mongko ora ana apa ibadah ora ana ibadah jeneng ora ana ibadah jeneng mesti ngene ya senajan wong ibadah ya mesti nganggo ilmu tapi ilmune ya ilmu ibadah tok kuwi ora liyane mergo apa nek ibadah kok ora ilmu kuwi ora iso disebut ibadah lho limbanding ke wong ahli ilmu karo ahli ibadah kita kumpul wong ahli ilmu senajan wong ahli ibadah ya mesti nganggo ilmu tapi nganggone ya ilmu ibadah tok wa qala lan ngendika sapa yang sunah-sunah man utai sapane wong pintar pola ngalih soman ay tahawala sing ngalih soman masyan halumaku Allah ibanto numpak min mahalin sing suwijining panggonan ila mahalin maring panggonan akhen kang liya ta'ala krono arep sinau sapa man ilman ing suwijining ilmu ulumi sing dokter masyarakat yang bersyariat orang ngapura gufiro engko den ngapura sapa lawan ai madrasah barang dapat dhamma kang bisa ngomong dambi saking dosane man asaba iri kang cilik-cilik mindan bihi saking pira-pira dosane man asaba iri kang cilik-cilik qabla ayat tuwa ing dalam sadurunge ton jakah soman khutwatan tegese sak jangka min maudi sing pangliman ila arada mare ida arada nalikane ngarepe soman ida kalau menunggu kalmo wajallahi ing ridha Allah wa amtaihan sisapa asy-Syairazi ana Aisyah sing dewi Aisyah wong niat lunga golek ilmu di sadurunge dhek jangka dosane kabeh semua piye utamane dosa cilik wa qala dusumanya Nabi sallallahu alaihi wasallam akrimu padha mulyakno sira kabeh al ulama ing para ulama itu bisa wong alim sing lawan bila ilmu syariat al-amilina tukang podo ngelakon kabeh di antu amilu lan yen to podo nglakokake sira kabeh ing ulama dijidari lan kuwake wal ihsan lan gawe bagus ilai maring ulama oleh gawe bagus mau bil qoli lawan pengucap wal fi'li lan penggawean fa innahu mengkoten ulama indawa dalam ngersane Allah iku akurama pira-pira sing mulya muhtaruna tegese kang den pilih mukarramuna ya tegese den mulyakaken kabeh indal malaikat mukarramuna tur wong kang padha den mulyakaken kabeh indal malaikat ing dalem mungguhi para malaikat wa nabi la dia itu kalau disebut beliau sami itu perlu Rasulullah kan yang Islam yang perlu ada doanya Nabi ida tahat dosa nanti kan yang mau sopan alim kang alim di majlis dalam keluar yang alim ngomong bil ilmi lan ilmu walam yaqul lan orang lebu ing majlis apa azlun teman lelahan walalau lan ora teman nganggur kalau wa ditahake sapa Allah taala min kulli kalimatin yang saben-saben kalimat taat kang metu apa min fami saing tutuke alim ditahake malakan ing malaikat ya stabiru kang nyuwunake ngapura sapa malaikat Allah sallallahu alaihi alim wa lisani lan kedue to maring wong kang padha ngrungokke ing alim mau ila yaumil kiamah mungkosut dina kiamat Faidal soratu menurut bubaran semua alim sak sami ini alim karo sing do ngajine kono malukuri nah halin den ngapura kabeh sapa lahu alim wa sami Kumangkala ini dikusuwani Nabi utawi ngalim lan wong-wong sing do ngoke iku alqamuqo la yasqa kang ora padha cilaka bim kan sapa apa jalisun ngancani luhur Nabi jauh Rasulullah tahu krungu kan Nabi ini nek ana wong alim omong-omongan
tegese akeh ngaji gambar dalam siji majelis. Lan ing kono omongane ora neboke omongan sing maksiat, nganggur dan lain sebagainya. Dirembuk yo libat ilmu. Monggo Gusti Allah mitake saben-saben kalimat sing metu saka putuke sing alim mau mitake malaikat. Malaikat mau tugase jaluk ing ngapura tekan dina kiamat maring wong alim lan sing do ngrungokke. Lan nalika padha bubaran kabeh dadi ngapura karo Gusti Allah. Kanjeng Nabi dawuh al-qaul la yasqabin jalisu. Kanjeng Nabi dawuh wong sing gelem do ngancani lungguh melu melu ngewori lungguh ning ngono kuwi ora bakal cilaka. La yasqabin jalisu. Jamin ora cilaka sok apa wae. Samane nandoro ningali soman ilawat sila alim maning wajah wong alim nandoro tanang sak peninggalan wahidatu sespisan wa farhatun li bulan soman dia kelawan nandoro somet kemo terus seneng bunga hati naik pola wanita Allah Ta'ala mintilkan nandoro dan menggunung peninggalan mau malakan malaikat setelah berikan yudi ngapura sopa dari malakun malaikat lagu maring nabil dari pongsing ningan ila yaumil qiyamah untuk wajah anu semua ali nabi yaqulu disebut ali an-nadru utawi ningan ila wajh alim maring wajah wong alim iku ibadatun jeneng ibadah wa nurun dadi padang fil nadri ing dalem ningali wa nurun lan dadi padang fil qalbi dalem ati fa idza jalasa min lugu soal alim wa alim ilmi krana areng ilmu karena mengkono kula kedua alim di masalatin lawan saben masalah atau penjaluk atau pitakonan apa kosrun raton gedung hujan nanti dalam suarga dari hamilan iku kedue wong kang ngamal ya kan masalah misudari utes pada minum kosrun ada kaya minum kosrun atau kaya kaulil ada kaya mengkono pendidikannya Sayyidina Ali kuwi Riyadhus Shalihin disebut dalam kitab Riyadhus Shalihin. Intine bahwa wong nek gelem ngaji sak tingkah polahe nalika ngaji iki kabeh dadi ganjaran